Tentang Mas Nanang piye komentarmu? Pripun nggih? Baik hati. Baik hati. Terus pripun mawon mboten sombong. Terus dasar piyayine ya bagus. Bagus no, bagus. Ganteng. Arep sombong sing disombongke opo? Matane picek kok sombong. Loh, tapi kan mempunyai kelebihan suara. Sela, kok iki kok dilem kok emoh ya terus piye? Apa artinya terus aku dilem bagus nek gak iso gonceng Mbak Niken? Nanang putrane sinten? Anake Mae. Ayo lho. Sok nek gedhe dadi apa, Dik? Dadi maling. Mantri. Jajali, mbok menawa iso ya. Coba. Ya sampeyan nek sampeyan tak warai kene. Mendek, mendek. Kurang mendek. Sikile begar. Oh, ngene. Heeh, tangane nek dhuwur. Duh, tabuhku kenong iku kesenggol. Alah. Kok wedi aku. Sopo iki nek wong kok wani-wani mlebu keputrane Raden Putri Raja Jograng. Tok guyu-guyu. Piye to iki? Menika lagi ngadepi abdine wis kaya ngono lho kowe. Menika kula utusanipun Kang Mas Bandung Bondowoso. Kang Masmu kuwi. Ya kula celuk Kang Mas sak niki Bandunge soalnya ganteng. Iya. Wah. Wonten menapa nggih? Bedhe madhesi Roro Jonggrang, Roro Jonggrang. Modele kaya golek rondo ya dene. Bedhe madhesi. Madhesi Roro Jonggrang. Inggih sinuwun. Mban, dalem. Sopo nggih? Enten anu, napa niku wonten? Tamu? Mboten wonten ing ngene-ngene Bandung Bondowoso. Oh, jajal tak temonane ya. Nggih. Kowe sapa? Kula abdinipun Bandung Bondowoso. Kowe sing dadi Bondowoso? Lho. Mboten lho, Bang Bondowoso merem. Mboten. Rangka memperingati hari ulang tahun Ibu Cynthia Jessie sing saiki pinarak ing Hong Kong. Iya. Kang Gareng, rene Kang Gareng. Waduh. Aku gelem rono nek dipethuk. Pethuk apa? Ora ketang sak bawa-bawa. Kakung. Oh iya. Slendro Songo yang penak. Oh. Pak Pur.
Nyingkar nyingku waduh suaranya penak tenan suaranya wewetane nyingkar nyingku sengendang ya rapi enak usah di dinding kendang ya lingsam yen ke mutan pucung ini pucung lelakon kang woska wuri ya tresno bulus tresno tulus nadyan hengku buk as moro arep dibablasne apa yen lewat aku kelingan bukae Jenenge ku bekas moro
Asmoro, iya. Wah, iki aku oleh kabar Bela Sungkawa kang jero kanggo pepunden dalang Mas Naryo Rejoso sedo nggih mugi disimpun tinampi dening Gusti ingkang Karya Jagal lan pinanggeraken wonten papan akan wonten ing swarga loka. Amin. Wi termasuk senior dalang ya. Rejoso, iya. Ora ketang sedelah ya. Nang, nanang, rene nang. Sawi. Nganti lali aku. Iya. Kenang. Wah. Ngurang go dompet wong diselipne ning ngene. Sak. Ah. Aduh, rapat tak ketok. Nggih. Ah, jan. Jan pripun? Gayeng mboten kados dalu niki. Nggih. Penontone teng YouTube niku kula tingali nggih, enten pinten niku tulisane cuwilik-cilik niku lumayan kok. Ningali ning YouTube. Nggih, jan luar biasa niku aku nembe kula untak teteng mriku. Pinten 700 700 pinten niku pokoke lebih kok kados ini. Enggak. Piye piye komentarmu piye meneh kejaba gayeng. Weh, diniken salindri iki kepiye? Oh nek niku pun mboten sah dianu niku ayune sak kediri mboten enten tunggal lek niku. Maksud yo putrine Buwi Narti niku weh lain daripada yang lain nak ngoten Mas. Oh yo apal karo Kanjeng Ibu. Lo. Pripun no dak? Nggih. Nembang nang, nembang. Nggih, napa niki? Apa sing kira-kira neng kerep atimu sing penak? Niki mbok menawi kadang kula ingkang wonten Tanjung Priok Mas Tarno Tania Jaya biasane kremenane podhang ngene. Oh, podhang ngene. Senajan niki ingkang live streaming niki nggih kathah niki. Mas Mas Badar. Oke, okay. Tapi alhamdulillah teng YouTube penontonnya nggih lumayan niki. Lumayan nggih alhamdulillah. Okay. Sing penting kan iki kan wayang virtual dadi di delok neng YouTube memang. Nggih, kita spesialisnya iki neng YouTube. Saiki iki apa-apa pentas neng YouTube. Melalui virtual. Melalui virtual. Di rumah aja. Nah, ya. Ayo. Iki kula bawani podhang kuning mengke ingkang nembang Mbak Niken. Oh iya. Kula nek kurang srepes nek mboten suantene Mbak Niken wani gulung. Wah, jan. Suarane kok mekat ngoten. Nek kanggomu iki denike ni cantik. Oh, nggih cantik nggih sangat disayangkan nggih niku. Napa? Tasih kecil. Umpami pun ageng niku. Kula semremet ngoten. Ya Allah. Eh aja maju-maju njlungu. Mboten pun niki. Rada mulih pun. Aman terkendali. Kondusif. Podhang kuning. Nggih. Nadyan wujud demong peksi agawe talining pranto halus manis tur merak ati niki wau nggih mboten nyatet Mas Badar. Oh iya piyai tulisane walit alit niku wau buka teng HP langsung kula apalke dadi nek nang HP iki ketoke piye awakmu iki ya walit kados dom ngoten cilik ngoten. Wesuengan kula lana mm-hmm.
golek isi wadang jenar. Niki swanten nggih tasih ajar Mas Badar mbok pilih wonten kelodak kadhe nyuwun ngapunten nih. Apa kaya ngono reset saka gongso. Ibu bunga ing atiku. Nyanding bisa dadi tombo sak durunge dereke nembang nggih kowe ngaturke apa karo sing nanggap Ibu Cynthia Jesse saka Hong Kong. Ibu Cynthia Jesse niki kula pun mboten saged ngaturaken napa-napa nyatane wong ya nggih kanca-kanca seniman nggih mboten kurang anu pun istilahe cara sajen niku pun mboten kurang lho Mas Badar. Popok nggih. Nggih, pun dasare pun nanggap ping kalih. Sing wingine niku Mas Akbar saniki kinten jenengan. Adil jarane. Luar biasa niki Mbak Cynthia Jesse. Sembah nuwun. Piyayene cantik ora? Nggih, nek kula ngarani cantik ki wong dereng semrep piantune, Mas. Ya kan ora wong e roh gambare ngono. Nggih mengke topi jenengan anu mengke jenengan kirimi gambare kula tingali. Kok malah mbokke status terus malah. Wah, mboten to kok mboten. Mboten. Ya Mbak Cynthia Jesse niku pancen yo ayu. Ayu tenan. Nggih, ayu atine nggih nyatane. Nguripi kanca-kanca seniman, kanca-kanca yoga dalang. Nggih. Ya, matur nuwun Mas Nanang. Nggih. Nyumbangke bawa. Nggih. Dilanjutkan podang kuning Dik Niken. Mbak Niken Salindri. Terus Mas Lindro isih ana ora? Munggah. Oh, tasih wonten. Wah, niki. Nggih. Mrene ngono Nanang. Nggih, ancane Mas Lindro. Nggih, siap. Ya, ngono ya. Yuk, monggo. Awaning omah wis ora krasan luyuran panggolek sing tak sayang mubang-mubang midar anggonku goleki ora krasa esok awan nganti wangi manyen nganti liyo kang nyaya kleyang-kleyang tak sawang menclok ning epat jangan tak rindik toko kadoman sarwi ngoce dewe ngale penco joget nang joget monggo tak sumon tangisi podang kuning agawe pikirku kombe seleret ireng tak sawang tambah yo
Ugi Mas Samuri sugeng midhangetaken. Jos, pedang kuning sama katur. Niki Mas Lendro. Perso to Mas. Oh, perso sinten sing boten ngertos dagelan kondang kaloko sak jagat raya. Mas Lendro, matur suwun lho Mas dunganipun. Oh, nggih, matur ya jenengan niku bagus asanten. Wah, ngece no jenengane. Tapi nek ningali saka kadohan maksudnya bagus. Oke, berarti jujur. Iki paring asma sinten Mas? Nanang Wahyudi wonten KTP-ne tapi lek teng Facebook-e Nanang Merem. Oh, loh. Sinten? Nanang Wahyudi. Niku nami asli KTP. Ning nek teng Facebook-e Nanang Merem. Oh, nggih. Foto profile wonten nggih? Oh, wonten teng WA-ne nggih wonten. Nggih. Komplit. Mas Nanang tasih legan napa sampeyan? Oh, otomatis nggih tasih legan kok nek niki. Jenengan legan tur pacare akeh. Jenengan padhesne bojo napa pripun? Napa wonten? Maksudnya jenengan madhesne bojo kula napa? Eje karepe niki Mas wah. Nanang kon golekne bojo. Wah, sampeyan niki. Oke, nyuwun sewu Mas Nanang mbok bilih badhe ngersakken bojo. Panjenengan menika ngersakno piantun sing pundi sing sikile papat dibuntut wonten Mas? Ya rumangsane apa? Oh, sikil papat ya apa sapi? Aduh toh. Apa sapi ngono apa biar rumangsane? Nggih, nyuwun sewu lho Mas Petruk, Mas Bagong. Kula niku salut kalian Mas Nanang. Sok kula niku nonton streamingipun. Mas Nanang menika swantene nggih sae. Nek kula lakoni nek kula niku elek kalah kali Mas Nanang apa mataku tak culek ae ya. Sing kondo sinten ya aja. Kita memberikan apresiasi karo Mas Nanang kuwi sebagai penggemar budaya. Mboten penggemar malah pelaku budaya termasuk pelaku budaya Mas Nanang. Penggemar budaya terus terjun menjadi pelaku budaya gitu. Ing atase dalange sapa wae nek neng nganjuk tlatah nganjuk mesti disusul karo Mas Nanang. Ku yakin. Upami jenengan tok ni sore niku wae lho limbukan kula aluk muleh kok. Loh, mulai mesti lucu kene. Lah iya. Oh, mboten saged. Ya lucu jenengan. Ora to kok sampean kok iso kaya putus asa akan kelucuane sampean iki diceritakno. Wis to. Santai wae pikir keri, ora usah dadi wong uripe ndak usah kembang. Lah kuwi lho. Rungokno. Kaya aku ngene iki lho Mas Lendro. Lah iya. Senajan ndo wae pedhot tetep PD. Nah, maksudnya PD itu peteng dedet. Ngono lho. PD iki apa? Ngerti ngono lah ya munggah.
ngerti ngono munggah wis sore to nang nang aku ora mu. Dadi PD iki peteng dedet. Ha iya ngono. Nek aku kok pedodel ngono. Ora. Nggih. Iya Mas Nanang wis aku kudu koyo sampean ya Mas ya. Paling gak iki awake dhewe iki kudu PD dalam melakukan hal apapun PD dengan landasan PD. Klerwo PD. Nah, antara PD karo edan iki ra iso bedakne lho Mas. Oh, mboten saged. Nek kula niki malah mbah edan niki kula nek kadung edan ora mari-mari malah. Aja Mas, penak wong edan timbang wong waras kok. Ora, wong edan iki ora, wong edan iki ra nganggo masker gak kena corona. Ora lah mula kuwi. Aku seneng dadi wong edan mulane. Lho lho. Lho, mbok lah gak melok omong lho ya. Iki piye to iki? Gak melok omong lho. Lah wong edan iki ora kena corona. Sik, saiki anu Mas Lidro. Nggih dawuh. Sampeyan nek tiwas bingung golek sepelan, ya ta? Nggih. Iki kandidat selanjutnya untuk pengebom. Wah, iki kok jek ning dindi masuk Mas Nanang. Nggih. Piye? Masuk napa niku? Masuk dadi sepelane sampeyan. Ketok cocok. Tapi anu Mas chemistry-nya itu bisa dapat gitu loh. Wong Mas Lendri cara istilahnya kula bedekno kira-kira ya ing akeh ora isone karo isone. Lopo Mas? Podho-podho iki, podho-podho cuma enek Mas Lendro dope mekan lah aku dopku mati pet. Iki kula kuwi saleh. Ha iki iki podho-podho anune iki adu istilahnya adu apa ya nek ngaran adu. Cara listrik e tak batek lah ya panggah dik omonge. Panggah, panggah. Ya mesti iki angel iki kan. Ora iki kisah nyata ki ora rekayasa. Wah piye piye cerita Mas Lendro. Nggih Mas Nana. Apa iki tak bedheke kanggo sampean ki tenanan ndak ngapusi aku. Ngapusi ya ora apa-apa wong ya ora roh kok. Lho, ya ora kok ngono apa wong ora roh ngapusi ya ndak oleh kok. Nggih. Kewan ora enek lanange enek babon tok ta anu Mas Lendro. Kewan? Kewan apa ngono lho nang. Kae ngono lho nang. Nek ngumpani iki kewan apa? Ha iya ta. Iya. Lah Mas Lendro ben mikir dhisik ya mestine nek ana kewan sing ra ono lanange ra ono babon. Eneke babon tok kuwi nek sampean ngertine kira-kira apa jajan? Ora enek to nang. Oh sing kandha sinten? Saiki kewan apa? Sing eneke babon bloko ora enek lanange. Ora eneng. Enek nang. Apa? Apa nang? Ya, omone eneng kok terus apa nang iki piye teki? Loh. Iya, iya. Aduh. Wis kuru aku. Hey. Tak mulih. Anu bendo mangi cek tak gone gacok iki to. Aja. Dadi kewan apa? Heeh. Sing eneke babon bloko ora enek lanange. Wah. Kewan apa nang? Kasih tahu enggak ya? Allah. Adiram. Kasih tahu enggak ya? Kasih tahu enggak ya? Iki pokoknya nek urung mbek urung katek no urung tak kei gak urung tak kasih tahu. Mbek katek nang. Sapi nang. Oh ora iso. Wedhus nang. Gak iso. Terus terus. Jaran. Ora iso wis to. Katok. Kleru kabeh. Apa nang? Kewan apa ora nek lanange babon nyel. Apa nang? Kuwi arane tuma. Lho lah kok tuma? Lah we tau tumon wong petan. Iya. Iki pelanangane gudi mentes-mentes lah ndak enek mesti babon liso kor ndak enek lanangane. Lah iki kewan apa sing lanang kabeh nang? Ha iki lho. Kewan apa sing lanang kabeh? Yo. Yo iwak lele to kok. Yo bener nang. Apa enek iwak nduk-nduk? Oh alah yo yo. Oh. Eh alah yo yo. Pak Des Lendro malah edan. Des Lendro kocok. Walah, jagelan kok kocok. Iki apik lho. Awet mau kok jawabe bener ngono kuwi. Lah ora, dek tak cegat lho, tak kira iki kewan apa sing wedok bloko. Tak kira iki tak cegat bulus kok, tiba tumo e. Ya tumo to. Lah apa ya eneng nang ngendi nggon nganti papan nek lanangane gudi mentes nanti enak to. Ya mesti tumo. Ya ya tumo karep ora karep. Lho, kewan apa sing lanang kabeh nang? Domongi iwak lele kok iso apa bener? Iwak nduk-nduk kok enak nopo piye kok iso? Oh dagelan kok dintai kowe ya. Sik to lihat dintai lek ku ngetengi iki ya kapan? Ah iki lho. Kok iso muni ngentai iki lek ku ngetengi ndek kapan? Apa ya iso kowe? Lho, gak dirayangi sik to. Ambak nedepku mekan nek trimo soal ngepas ning ngono iso ndak? Aja ngremehne. Aja ngremehne tang pasne iki. Gacok cengelenge. Ngelino pangendamu kelakon tak untal malang kowe. Wah iya. Wes. Aku es kacel sih sekarang.
Tapi ki anu Mas Lendro iki guyon Mas Nana. Ya lho, lah piye to pancen wong urip iki kudune ora usah kok sedih, ora usah mangkelan ndak nesu ya kudune ngene iki. Guyon ngene. Nggih. Oh, awet urip, awet sehat ngono lho Mas Lendro. Wah, Mas Nanang menika nyuwun sewu nggih. Pripun? Piyantun ingkang sinaosa napa niki Mas? Paningalipun mboten pate ojo tunanetra tunanetra menika ning kasunyatanipun nggih luar biasa sik toh Mas Lendro nggih sampean tak rungok-rungokne ket mangok nyuwun 1000 gak enek 2000 ne mbok anu to mbok 2000 apa 3000 modele gak sepelan terus modele 5000 lho kok ket mang tak rungok-rungokne nyuwun 1000 piye 2000 kok nek genep karo kowe dadi 2000 nang ya ora ya sak ora-orane ya nyuwun 5000 5000 1000 enek sing nanggap njaluk 5000 sing ngomong sapa nek wong ora dipromosene kok nanggap piye le ora niki SN SN ini apa? Apa? Selendro Nanang. OSM SM ini maksudnya Selendro Merem Nanang Merem tapi yang merem di aku iki. Itu Selendro Merem itu iya, Selendro PS Nanang Merem Raiso, artikul hasimu rangono. Apa? Aku apa ngeloknya aku picek dia orang oh Raiso, aku ngeloknya sampe mudah keliru yang picek pun aku, kok ngeloknya sampe nih betul, ini kok alon-alon waton kelaki oh, enggak Mas Nanang ya, lihat waton kecanda sih, waton pedal pinarak gubuk kula wonten Bluro. Nggih, Bluro mriki mawon nek celak. Nggih pundi alamatipun Bluro? Nate to tindak wonten. Alah kok pokoke jenengan Sherlock ngoten ya aman. Terus nek buka HP piye Sherlock iki lho. Sing penting kepoke di Sherlock ngene wis. Nek Sherlock kan dirungokne. Oh iya. Aku sing mbayangne ket kon jero iku mang kok Facebook iso duwe niku. Lho, niki mboten rekayasa lha dene kok modar iki duwe WA. Dene WA aku iki saiki. Ora. Iki yo ning kono mbayangne ya. Nguyuh kaya kenane pojokan. Kae iki po yo ndi Facebook tenan. Lho tak goleki kok yo enek. Enek tenan. Pancen yo ora rekayasa Nanang Merem. Nggih saged napa iki saged damel status nggih. Nate nggih. Saged, saged tapi niki anu Facebook niki untuk sementara ini jarang on niki. Lho. Enggak pirang kilo kok njaluk rong on. Maksudnya ki ora aktif ngene ki ya ngejak aneh. Ha iya. Kok mesti modele kok gede aku. Rumangsa aku malah kudu guyu nang. Bro, yo jawab aku dhewe yo iya ngono lho nang. Wegah ora ora anu kok. Ora mbok gelek. Dikancane anu dek niken kon komentar tentang Nanang kuwi. Ceklimik. Nah, sewu Mbak Niken Salendro. Seto, tak suampo kowe ngomong Mbak Niken Salendro. Jumeneng dek, jumeneng dek. Guyon-guyon karo ora suweneni karo Ibu Winarti ngelih-ngelih jenenge. Mbak Niken Salendri kok Niken Salendro. Bu Winarti. Ya iya kenal to ya Yan. Komentarmu piye tentang tentang Mas Nanang piye komentarmu? Pripun nggih? Baik hati. Baik hati. Terus pripun mawon mboten sombong. Terus dasar piyayine ya bagus. Bagus no, ganteng. Arep sombong sing disombongke opo? Matane picek kok sombong. Loh, tapi kan mempunyai kelebihan suara. Sela, kok ini kok dilem kok emoh ya terus piye? Piye lo? Aku mau, aku lihat dilem nemah tapi lihat diloknya malah lunjak-lunjak. Loh. Nang, nge, pribon. Iki orenek wanita lio sing lemawak mungkin niken. Iki loh. Bintangnya Jawa Timur. Bintangnya Jawa Timur. Kowe kok dilokne bagus kok ora gelem. Loh, ya gelem ning gelem lah tapi apa artinya terus aku dilem bagus nek gak iso gonceng Mbak Niken. Nah, Nanang putrane sinten? Anake Mae. Ayo lho. Sok nek gedhe dadi apa, Dik? Dadi maling. Mantri. Mantri, mantri. Dadi apa, Dik Nanang? Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu lho. Gue terus jawab ha u trik wis klebu iki dadi sepelamu ya wis nggih SNI Selendro Nanang Indonesia masuk wah
tapi pas wingi ana grup jenenge grup kok soptek iki opo enten wingi ya Allah jos pokoke Mas Nanang banyolane kekel banyolane kecek wong ngeten iki nggih otak-atik matok lho Mas waduh lha jatra niki otak-atik matok kentrung gaya baru tok dong jang gendung gendung Landi cerute, cerute kamu orang tahu nak so, tak jaya sebelan kentrung kan, sing ulang nih gih abai tulang nih sidik sidik mau tunggu ya nang yo se iki tulangnya tulang anu nari ngono orang oh tak pikir lah tulang anu pot tulang nari wong matanya picek kok tulang nari po yo song wase ngenangin ngenangin ndak rohku beli masalah nari ki aku isong ulang lah wilo cepo cepo sama tak ulang nari lagi aduh lagi mati aku aku nanti lakukan nih kan di mati sih ojo mati wong kowe uripe susah kok arep mati susah nih wong uripe delak-delak karo arep mati rumangsane lho ora ketok ngengkel pengen nari pengen ngremong e diwasine kadung enak ngene bae ndak iso ya coba di ini sing penak to heeh diwarai sik dengar dek niken coba terokne aku ye heeh jajali mbok menawa iso ya ha coba ya sampeyan nek sampeyan tak warai kene mendek mendek kurang mendek lho sikile begar begar oh ngene heeh tangane nek dhuwur set tangane nek dhuwur aduh tabuhku kenong iki kok kesenggol alah apa wedi aku kok koyo kita tabuhku kenong di suwenggol iki kok piye wes wes iso piye ngene tabuh apa tangane tangane dhuwur tangane mendhuwur tabuh kenong ah Kowe kok apane to kan? Diamput iki, tabuhku kenong kok. Tak soamplok kowe kok. Tabuh ora berfungsi kok. Ngentahi. Mbok benci ketok go gantungan kunci. Cacah iki. Ayo ndang diwarai juga. Tangane ngene. Lah, wis mlaku. Mlaku wae. Tek. Lah mlaku. Ora, apa dalane ora ora aja kuatir aku sapa dalane. Lah. Ah, wes. Walah kowe enak tibae, walah. Walah iki dolanan cah cilik kok ya seneng men to. Lho, ya ben dak kok nek ibarate nek sing dolanan dene kan ibarate cara balung kok gak ibarat or, apa gak nek rine wis daging nyel ora. Oh iya. Mbok saune muni menak. Lho kok saune muni ne piye? Oh, aku ya omahe Mbak Niken ya wis ngerti ya lah. Oh, iya kae ta dolan ya. Ya iya to. SMS-an ya. Oh, wewe anan barang. Wah, do wis. Janjian. Lho, tau lho chat kula niku mboten wonten spasine blas. Ora enak wong pesan suara. Wis spasine piye? Voice Mas. Voice. Oh, iya iya iya. Aku gak kira ngono-ngono kuwi. Kale Mas Nanang melalui nafsu Gusti Allah menehi ajaran sing kaya ngene iki ning piyaine multi talenta. Multi talenta. Pokoke salut iki Mas Nanang, dolan duro Mas. Tak kira lek multimedia bae multi talenta. Wis gawe lho. Iki jantenan iki. Ora san demek-demek tabuhku kenong. Awet mau kok tabuh. Ora kok ngono Mas Lendro iki. Kisah nyata nek tenan iki lagi tas sing ngene iki aku oleh kabar. Iki ora gawe-gawe Mas Lendro. Mas Nanang. Dadi iki kabar iki aturan anyar. Dadi numpak sepur iki ora oleh nganggo serandal utawa ora oleh nganggo sepatu Mas Lendro. Wah lagi anyar iki. Rong-rong sih weh. Yo entuk to Mas. Lho, ora entuk wis to. Saman tekok sapa mesti ora entuk. Sebabe? Jawabane mesti ndak oleh ora oleh. Ngono nek oleh nganggo serandal, nganggo sepatu tak jungkir walik nyang kene ya. Lho, wis to entuk ya Mas ya. Wingi malah Pak Jokowi kali Pak Ganjar Pranowo meneh meresmikan KRL Jogja Solo kereta listrik. Heeh. Entuk ya Mas. Jogja Solo. Piatune iki lho. Bapak menika apa niki ngagem sepatu lho sing kandha sapa ora entuk entuk Mas wis to totoan apa piye ayo totoan wong kowe dhuwit golek mangel ora kok totoan dhuwit ayo totoan ngene sampe entuk bojomu tak pek piye ngacap ini ngacap bojo lho iki bahaya lho iki totoane bojomu tak gelo ndagel ning kowe aja perkara bojo nang lho sik to kowe ndagel ndagel gelut ye ayo nek kuwi iki nang nek perkara ndagel ndagel nek bojo-bojo iki tenanan iki mbok pek mbok tak pek ye lho ora apa-apa wong mbokku ya ayo nyapa permangsane ra oleh lha aku dhe Pak Saman malah demen ndak umum aku nek kene ya aku seneng sampean sing senep lek balik nonton-nontoni
rumangsane apa? Pengen roh apa? Ki tenanan iki gak oleh tenan Mas Lindro. Entuk Mas. Piye lah kok gak oleh? Kok saged Mas kok? Lah mbok yang dinggon ngendi papane nek numpak sepur ya mesti nganggo tiket to. Kok nganggo sepatu, nganggo serandal iki dalane kondi. Sekelinan. Cekli, cekli nang. Wegah, cekli wis. Gah. Alo mbok keprok iki nang, mateni bengi iki nang. Ketek kok frustasi tenan. Iki calon iki sepelamu lho. Oh. Lah wong ngendi papan ngendi nggon nek numpak sepur nganggo serandal, nganggo sepatu, nganggo duit ya ora ora ngejak aku wis dagel kowe dhewe nang mulih nang. Eh, ayo dewi. Lho lho lho. Kok kowe kok kok ya roh aku liwat. Wah, bahaya iki. Sik, Cak Slendro Dek Niken. Nggih, monggo. Sing nyuwun Mas Agus Ali burung dipinangkani lho, Prahmen. Nggih, napa Mang Dek? Prahmen Roro Jonggrang. Wah, Roro Jonggrang prahmene. Lah iki kan Niken Salindri dadi Dek Niken dadi Roro Jonggrang. Nggih. Nah, terus Bandung Bandawasane kan Aryo. Iki diganti Mas Nanang ya. Iya ta. Wah, mboten kula tak tukang jenset. Yo aja iki jajal drama acting. Acting. Nah, terus di Enggar dadi abdine Roro Jonggrang. Cak Slendro dadi sing nanggap abdine. Sing nanggap aku. Iki abdi Bandung Bondowoso. Gah duwe ratu kok ngono. Wani prei. Ayo jek iso. Iki ndang coba. Dalangi sapa to iki sutradarane? Aku no. Wis tak tukone rokok LA. Iso tak tukone rokok LA, ratuku aja iki gelem aku. Aku wis iso. Aku wis iso iki kena prane yo. Aku iso ndodok yo jane, Tang. Ki mau sinau aku, Tang. Yo. Nah, Slendro sama yo. Sarana. Aku tak kokono. Wegah nek kok awak padha lanange kok. Lho lho. Ki piye to iki? Kowe anggar angel-angel tak mut ndasmu lho Nang. Yo. Saiki ha iki padha rasane. Iya iya aku ngerti. Ya Drenggar dadi anune abdine, abdine Roro Jonggrang. Sing dadi abdine Bandung Bondowoso Mas Slendro ayo wis. Iki piye we? Iki enek sing nyuwun ngene lha piye iki yo enek. Iki kok aku iso ora ya. Disawer karo Mas Agus Alif disawer 200.000. Nggih. Ya. Iso-iso wis to. Nek ora iso dijahitno nang. Masuk suker sak kecekele. Piye? Wis. Yo, wis siap. Siap. Yo. Aku ning kene diceluk sik to. Hei, Jonggrang. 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 Wis dadah. Urung ta. Kowe ora apa-apa kok wis. Eh, penahan dadah. Eh, aku kancam lho. Kancam. Gak enak sing kira gak enak jare minak jinggoe jare. Sopo muni minak jinggo tak mudhase. Lah iya. Ayo ru kowe dimut ru. Oh Allah ya Allah ya. Mas Nanang. Nggih, nggih. Mas Nanang sing ganteng. Aku gak batur Mas kancam. Aku takoki ya. Takoki piye? Takoki. Wong donya. Iki lho. Eh, apa ini apa mang nang? Apa tau bang HP YouTube gue sok kaku. Wah, walah yo yo. Ngono kok kaget. Aku patihmu aku nang. Nah dong duku yang kata jeng sinuun. Kata lepati pun kulo anggini pun kulo matur nyuwun pangapunten. Bile anggini pun kulo noto projo kalian pro prajurit meniko mboten wuningo meniko prajurit ingkang gagah pitekso olah pilot rogo sampun kasembadan. Aku ra iso piye. Oh ditani wong akeh Bandung Bondowoso sing gagah. Wayange sak Werkudara Bandung Bondowoso iki. Sing dadi Bandung Bondowosane sampean. Iki ora Bandung nek iki Banteng gitu. Yo ora wong iki cuma nganu kok. Tapi ya tak pat-pate wis kaya Bandung Bondowoso kok. Wis prejengane. Peh wedi kula. Ndang to? Niki Yai Patih apa piye ngono lho. Iki Bandung Mandangan. Ayo ayo. Ya orang. Napa? Wis to tak gelem kowe ngumuni apa ngono lho. Ngono ya entuk kok nang. Kok ngumuni apa entuk. Oh alah ya Allah ya Allah. Wis. Ayo tak tak. Heh? Ndang iki penontone wis bludak iki. Iki penontone bek lho nang. Ya wis ngerti aku. Aku gak
Oke, nang, kene. Wes, Dang. Ki sebagai abdine ya anu, apa? Banjung, Banjung. Ah, nuntun. Nanang Kusumo. Wonten dawuh. Linggih. Linggih. Siramu perso apa ora? Ora perso, sinuwun. Kowe iki ape nelek apa ape linggih? Lah nemu kan nunggu. Linggih kok koyo ngape nelek. Lah terus piye? Mosok ngene plek ngene. Lah iso ngono kok. Siramu ora wis perso? Mboten, kula mboten perso sinuwun. Lah kenapa kok ora perso? Sebab kula dhep kula mati. Lah gak enak nang kowe mbak-mbak yo roh ngono lho. Nggih, perso sanget kula. Nggih, perso sanget sinuwun. Nanang. Wonten dawuh. Sliramu rak wis ngerti yen kowe iki tak kon ngopo? Tak kon golek jonggrang to? Lah kula mawon jonggrang dununge wonten pundi mboten semerepek sinuwun. Nanang. Nggih. Aja pengingisan kowe Nanang. Mboten saestu niki mboten, mboten pengingisan sinuwun. Aja geguyu aku kowe. Mboten. Totoane nyawa iki aku iki. Nggih, leres. Nanang. Nggih, wonten dawuh. Dina iki ana ora ana wanita liya sing tak tresnani mung jonggrang. Wah, nggih. Kamangka Nanang. Nggih, gek ndang mangkat to. Jonggrang golek ana. Aku ora ana loro, ora ana siji sing tak tresnani mung jonggrang. Kita mangkat Nanang. Waduh, niki kula nitih napa niki mangkat teh numpak ambulan Nang. Yo nitih turong go kencono. Nggih ngesaken dawuh nyuwun tambahing pangestu sinuwun. Pangestu apa njaluk sangu mboten. Oke ya wis matur nuwun gendang budhalo Nanang sing ati-ati balikmu selamat gowo jonggrang. Jonggrange. Jonggrang metu. Jonggrang metu. Nang. Jonggrange lagi adus, mbok inceng Nang. Oh, kowe bayangne cara nginceng wong adus piye ngono lho, wis. Wis kula mboten bayangne sing aneh-aneh kula. Eh, mboten bayangne. Lah kenapa? Lah wong ora roh kok bayangne sing ora ora. Iya lho. Wis iya nang peno. Ki piye? Terus prae piye? Jonggrange metu. Jonggrange metu. Ya rembukan karo abdine. Heeh, rembukan karo abdine. Iki adegan keputren. Kaputren lah. Heeh. Ya kan. Duduk, duduk. Karo embane. Ih, ayu ngene emban. Iya iya, lah lah. Maju Ndara Putri. Lati majeng. Oh iya iya. Mosok jonggrang opo lae pencilakan koyo ngono iki lho. Iki jonggrang mbok jugruk. Penting lak maju. Ndara Putri, enek apa? Jenengan iku lagi wonten ingkang tresnani. Sapa? Piantunipun gagah otot kados edek. Sapa to jenenge? Sapa kuwi? Adirai. Ade Namnung. Adirai. Adirai. Ngono. Adirai kok. Kira-kira kira-kira jenenge sapa sih? Ketoprak kok Adirai. Bandung Bondowoso Ndara Putri. Gek wong iki sawu ki mblegedu. Bandung Bondowoso? Heeh. Sing duwe empang ka? Eh. Apa sing apa kae sing tahu nganu tahu nyawa barang kae ya? Ya terus ketabrak sapi ya tahu wong. Oh, dislen tak jaran kae ya? Iya. Iki enak dagelan wedok apik lho iki sepelane iki. Enak. Wedok anyar. Kono do gek sepelah awake dhewe sok nang lur ya nang. Tahu krungu jenenge kuwi. Budhalo nang mangkat to. Turuk. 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 Werono teko nang. Tak kon nglamar. Thank you.
enek wong kok wani-wani mlebu keputrane Raden Putri Raja Jonggrang. Tok guyu-guyu. Piye to iki? Menika lagi ngadepi abdine wis kaya ngono lho kowe. Menika kula utusanipun Kang Mas Bandung Bondowoso. Kang Masmu kuwi. Lah kula celok Kang Mas kok niki Bandunge soalnya ganteng. Iya. Wah. Wonten menapa nggih? Pede madosi Roro Jonggrang, Roro Jonggrang. Modele kaya golek rondo ya modele. Pede madosi. Madosi Roro Jonggrang. Inggih sinuwun. Mban, dalem. Sopo nggih? Enten anu, napa niku wonten? Tamu? Mboten wonten ingon-ingone Bandung Bondowoso. Oh, jajal lak temonane ya? Nggih. Kowe sapa? Kula abdinipun Bandung Bondowoso. Mm. Kowe sing dadi Bondowoso? Lho. Mboten no, Bondowoso merem. Mboten. Bondowoso Bandung Bondowoso ndak ro dalan mboten. Terus kowe iki rene kate nyapa? Njaluk sangu ta? Mboten, mboten nyuwun sangu kula. Nyanyi? Mboten. Lah terus ngopo? Badhe mboyong jenengan. Ayo. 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 Kula lek ngadep tiyang ayu kados jenengan iki grogi. Alah, alah ora usah grogi, aku ya malih grogi iki lho malian. Ya, bener. Ayo kate ngak. Kate nyapa? Kados jenengan. Mboyong ndi? Dateng gini Roro gini Bandung Bondowoso. Ngono ini ngangen-ngangennya apa ya? Saya penasaran yang ayu-ayu grogi yang bayangannya itu apa ngono lho? Ya Allah aja gelem Dara Putri kita ngomongnya mendem mendem iki tenan pokoke purun mboten purun kula rudo pare peksa pokoke ya Allah ora sudi rudo pare peksa kok awakmu aku ora sudi. Wah, wilam. Gelem apa ora? Ora sudi. Ki mumpung aku rong nesu iki. Ora sudi aku. Butuh gelem. Aku wegah karo kowe. Tak aturke Roro Bandung Bondowoso. Kudu gelem. Wegah. Tau ber lek gak gelem. Kowe kok malah maksa? Tau ber. Tau ber. Gelem ra gelem tau ber pokoke. Aku panggah moh. Bandung tak cekel tak pondong nyemot. Wah iya sing mbok pondong nyemot ki apane dadi pondong nyemot lek kowe arepe mondong aku ah wi pripun aku tetep ora gelem mau paksa kaya apa aku tetep emoh tetep kula rudo bare paksa pokoke wegah aku apa kowe gelem karo embanku. Wes pokoknya tak gom layu dina ki pokoknya tak gom layu tak gom layu anjung toko Bandung Sunanang. Bandung Sunanang onten dawuh sinuwun. Bandung Sunanang apik men jenenge pundok kersane seliramu tak dawuh apa mau. Sugih kendel bondowani kowe. Maksud arep nresnani karo Jonggrang. Mboten, kula kok mboten kok nresnani Jonggrang mboten. Kowe nresnani Jonggrang? Ya wong kula gonceng mawon mboten saged kok nresnani Jonggrang niku pripun jenengan? Pripun jenengan niku? Wah, pripun? Wah, menjiwai tenan nek diantemi menjiwai te. Jenengan maksudnya niku pripun? Diantemi terus. Sliramu ngerti ra? Kowe iki mbiyen tak kempet tak indet paribasane. Kula mangertos kok. Kula mangertos. Kowe kendel kowe. Maksud kula niku Roro Jonggrang niku badhe kula betot tengen jenengan. Oh iya iya nang. Mboten kok kula tresno kalih Roro Jonggrang niku mboten pun gadah pikiran ingkang neko-neko ngoten jenengan. Oh iya iya sepurane nanang sepurane tak kira sliramu ki arep Nesnani saestu mboten jin mboten matur suwun mboten kelakon Bandung Sunanang Bandung Bondowoso kelakon duwe bojo Jonggrang. Jonggrang sliramu arep mlayu ngendi Ladenono Bandung Bondowoso Jonggrang
wegah ora sudi aku karo kowe Bandung. Kowe arep njaluk tulung sapa? Kang Masmu wis tak pateni. Sedulurmu kabeh wis mati ning tangane Bandung Bandawasa. Apa ngono ya Nanang? Kowe nggih sinuwun. Lah ngono. Ayo. Ladenono aku. Yen kowe mau ngladeni aku, ladenono Nanang. Yo ora. Gelem to Nanang kowe? Mboten purun. Loh, ya wis. Aku mending milih Nanang. Saya ketoprak kok mending to kiki. Lho, lha apa to? Ladenono Jonggrang. Wegah. Kowe njaluk apa bakal tak lakoni, bakal tak sembadani. Lamun ora njaluk kudune lintang karo rembulan. Apa kowe sanggup ngladeni apa sing tak karepne Bandung? Insyaallah. Ketoprak insyaallah ya nek. Ora insyaallah lho. Waduh, ketoprak mualat kok. Oh iya. Iya Jonggrang, ayo ngladenono aku. Kowe njaluk apa Jonggrang? Sak durunge aku ngladeni kowe, kowe kudu ngladeni aku sih. Wah iki gak tau aku brojol ya, gak ada lari. Iya, ayo kowe njaluk apa? Aku njaluk emas. Njaluk gawe ne anu ngono. Biasanya kan candi ya, sama candi kok emas. Yom belajare biasanya njaluk apa tuh nang? Candi sewu. Nah iki lho. Nabi lek engko, lek sanggup ora? Lek gak iso ya wis. Jonggrang, cahayu Jonggrang, cahayu rene liyo sliramu Jonggrang. Kowe njaluk apa? Aku njaluk emas 3 gram. Lek iso 50 gram. Piye Nanang? Tukone Nanang. I. Tukone ya. Nggih, sinuwun. Aku njaluk saiki. Saiki detik iki menit iki apa kowe njaluk emas ali-ali sing ana matane? Wah bakal tak pundutke. Kei matamu sih Nang. Matane wong arti silih. Oh iya gak duwe ya Nang, sorry Nang. Sorry. Wedo wasa dilokok tenan iki. Wedo wasa dilokok ya iki. Sampe nang ae. Piye Jonggrang kowe njaluk apa? Gawekne candi. Aku gelem dadi bojomu. Piye Jonggrang? Neng aku duwe bebono. Oh, bebono mu apa? Aku njaluk candi cacahe 1000 sewengi kudu dadi. Apa kowe sanggup? Bandung Nanang. Nggih. Dikei su, mau su Nanang. Iki Jonggrang duwe panyuwun. Gelem dadi bojone Bandung Bandawasa lamun aku iso gawekne candi cacahe 1000 sewengi kudu dadi. Bandung Sunanang piye? Derek padane ora Nanang, derek paduka kemawon. Nanang, ngewangi-wangi ndonga Nanang. Aku wirang, aku isin Nanang yen aku ngesto kendhawuh sinuwun. Yen aku ora kelakon nggawe ne candi cacahe 1000 wingi dadi, aku wirang. Jonggrang, wis kasembadan wis kaleksanan panyuwunmu. Iki candi telu. Aku njaluk 1000. Iki lagi telu. Candi ula. Candi wedhus. Gajah. Sono. Gajah. Aku apa ana candi tengu? Telu. Tengu, kowe iki tengu. Itu ngono Jonggrang. Aku ora guyon banget. Kae wis kelakon tak gaweke candi Jonggrang. Itungen coba itungen. Apa motomu arepe ngiripi Nanang? Kae duduk candi Bandung. Iko candi Nang. Nang. Ken iko ken. Grang kae candi. Mang itungen. Grang nek nyelok iki. Iki ngono penonton. Iki candi delon kae. Iki ana candi-candi. Delon dhewe. Oke. Kayak candi kempul, candi beduk. Oke. Oke, candi nen itungen. Ya wis. Itungen. Iki tetokane candi ngene ya. Oh. Ketoprak iki kok ketoke ora enek sing nanggap calone. Pak anggar gawe framen kok remuk ngene ketoprake. Tuh, coba itungen, Jonggrang. Selikur loro. Selikur loro piye? 700.
Selikur ku anu elek. 80 patang. 177. Iso itu hitungan pun atau sebulan ya jadi. Jangkep 1000 loh, sakit loh. Lagi piro? 900. 900 sangang. 99. 99 sangan. Pripun piro? Jograng 99. Cacahe piro? 999. Oh, sangang. 10.000 no iku. 999. Kurang piro jonggrang? Kurang 1. Lupa kowe jonggrang. Wengi sik tu minta melek. Kowe wis wani-wani karo Bandung Bandawasa. Lamun wis tak gawene candi 1000 wae, kurang 1 kok kowe wani tekrumen karo aku jonggrang kowe pencel. Eh, kok gak metu suarane nyapa? Suarane entek. Kowe wis tak gawene jonggrang kurang 1 jonggrang. Ning kue akeh wong desa mbok kon rotean mbok kon ngrurone pitie jonggrang dadi pengeling-eling kanggo jangkepe candi yo sliramu jonggrang. Bandung Sunanang wonten dawuh sinuwun seneng bunga hatiku. Maksudnya perang pun. Wis dadi patung diambung, gak popo nang. Entuk. Ah. Sing ambung aku popo wis nang. Kula mboten wonten sinuwun. Gak popo nang, gak popo nang. Modele nek kaya barang enak rezeki. Mboten wonten sinuwun kula. Oh, nang, delok nang. Nang nang irunge nang. Wong nggih lha niku. Kuwi ya roh. Semerep sinuwun. Mosok jare mang karo. Jan ayune tanpa popo sinuwun. Jograng, jograng. Wis, ayo nanang, tembang no nanang. Ayo nanang. Tembang nih, yo, mlebu langgame, yo. Roro. Roro jonggrang pancen kowe ayo tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspada no prajuritmu kalah perang. Kowe dadi wani to boyongan Joko Bandung kowe aja kumalungkung piye wong ayu barang iki kanggo puturung rampung sawangan prajurit wis padha mati kabeh ning tanganku wong ayu tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Roro jumbrang manut dosun buntut karwo Joko Bandung aku darbe bepono Bunda nama apa yang ayo bakal tak turuti Candi sewo sawang ikutu dati Yo jumbrang panyun muta turuti Asta berata pancen kowe ayo tenan rapokal yen aku nandang kasmaran waspada no prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita yohan Joko Bandung kowe aja ku malu.
kowe wanita keparat ora ngerti yen nanang lanange jagat putra ratu penggih Prabu Damarmoyo aku duwe aji sakti Pandhawasa Roro Jumbrang manonto sunu karwo Joko Bandung aku derbi bebono Santi sewo sawangi kutu dadi Yo Jumbrang payun muda turuti Danwon sampun katur pamundutan Jonggrang nggih sawerane yo gawanen oh ngaten niki wonten bebungah Mas Badar niki saking penggemar panjenengan ngapunten e sapa mboten dipun asal sebat asmane oh nggih niki niki Mas Nanang nggih ya nggih sembah nuwun ki opo iki oleh-oleh saking rencange panjenengan waduh lha iki kain beskap nang omahku lho eh kok sobek gorengi iki bareng wah iso ben aku arep pentas go klambi iki lak malah gak kejutan to iki ngene iki lho walah iya to iki mau ana pesenan kan sepiran nyukane jenengan kula kan duwe motif sing ngoten niku peh lha wapi niku Mas Badar modele apa ya warnane napa warnane napa Mas Nanang lha iki sampean tak ge beskap kok malah gorengi piye karep iki lho oleh-oleh niku lha nggih oleh-oleh saka Hong Kong kok saking Mas Akbar neh sakbar pancen cah bajiret kaya oh ya ya mbuh nek aku gak ero kok putih tenane bar wayangan tak ajar tenan nggih matur nuwun Mas Nanang ayo nggih suwun Mas Nanang sembah nuwun nggih Roro Jonggrang sampun katur pokoke Mas Nanang wayangan yang nganjuk teko ya Mas ya oh nggih pokoke nek wong pancene jaman sakniki niku wayangan niku nut jaman kelakone Mas Lendro nut jaman kelakone maksudipun dados hura-hura nggih lakone aja nganti kongsi ha nggih nggih matur nuwun wis ya wis jam 3 nggih ora krasa nggih matur nuwun disambung liya wektu Mas Lendro Mas Nanang tawon wonten tutupipun lakon wonten tutupipun tutupe entute lakon tutuke Samyo mingker tebih kanthi kang taun Dewi Wara Sri Kandi sampun kajatuh krami dening Sang Arjuna nyabrang tengahing Bratayuda Jaya Binangun Pandhawa lan Kurawa rebut menang ngrebut negara Ngastinapura ingkang den kukui dening para Kurawa